lagu nih Plus. Tanah kita adalah tanah surga. Tongkat dan kayu, tongkat dan batu bisa jadi tanaman. Contohnya apa? Ya iki. Telo kan tongkat. Tandur nih batu. Ya iki. Jagung. Jagung iki kan bentuknya ya biji-biji toh. Anggap aja kuwi kerikil apa watu. Tandur jadi tanaman. Kuwi cuma bahasa kiasan Plus, tapi bener nek ngarane. Tanah kita itu tanah surga. Delok, wis to. Sapa sing wong gak pengen ngene iki? Apa ngene iki wis delok-delok ngene iki seneng lho, guys. Ah, wis to. Saiki ning kebun pisang. Iki mlebu kebun pisang. Sing ngatur. Aduh. Lah kok ambruk gedangku. Wah, ya Allah. Iki saya panen sedungkas dulu. Oh no. Seman itu. Delok to, guys. Kok kena angin apa pohonnya rusak gitu. Tuh, aduh. Wis ketok pisan ayo. Ketok pisan iki sementara. Yes. Ambruk guys, purane guys. Udange. Tapi lumayan isi. Sekarang tapi ya semua mana nih? Tapi ya susah. Yes. Posisinya tinggi. Aslinya gak penyakitan loh, sehat gedang nih. Siap terang gedang ya sini, karena mungkin yang pinggir ya bu, abotan sih.
sing kae piye kae? Gak apa ya. Terus kon bareng. Kuwi. Ini gak sehat, guys. Bisa ini. Tapi anaknya sehat. Perlu mupuk. Mari yo kene yo, sak menombone. Jauh kowe. Sing rumah sing kulon kae. Tapi yo diparingi isi karo pangeran, enek woe. Kimbuh iki. Kamu gak penyakitan nih. Tapi ya terlantar gak karumat pirang tahun ya. Kantot iki kudu di pandoli gitu. Wes bentok nih ben penyerbuan. Wes ben penyerbuan. Wes sakmono. Ya ki soben. Perlu pengolahan seneh. Jadi engko tak kaya sing kae sing kulon. Jadi tiap 2 blok mati 1 udah. Tetap gedang insyaallah. Semua masalah hasil guys kayak napa pangeran ae. Ada cuma nglakoni. Wes sakmono ya guys ya. Sakno iki dron emak nih. Wong tuwek asine. Tapi piye meneh? Alhamdulillah. Iki 1 2 3 4 5. Ya wis guys ya, ngene. Nuwun. Wis dulur-dulur kabeh, sakmene ya reviewku isuk iki mau. Ya, kayak tak kumule. Tangan dhewe mari yo rong tuwek. Didol ning pasare bayar. Regane murah, percuma aku. Daripada sakit hati. Makan sendiri aja pisangnya. Mateng-mateng. Mbah nggo biasa iki. Tapi tetep yo enak, karena pisangnya pisang rojo. Ya. Wis to, nek sapa yang gelem butuh mrene tak wenehi. Piniye tapi itu gedang. Terima kasih matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciao.